anakmu ki. Kila ki. Kila ki anakmu ki. Kila ki anakmu ki. Kila ki anakmu ki. Enak kali disureni. Langsung dikeramasi kosong-kosong. Langsung dhewe mang. Tandone kesenengan tandone ngati ngedi iki. Langsung diosok-osok gosek-gosek-gosek ngono di resik lan. Dowo mana? Pelan-pelan nek dene wis kulino kok. Oh, ora sak pira-pira kok. Sampe putune dhewe lho di putu pira iku. Iku nek. Nah iki lho, nek iki kita gadhe. Sopo? Nek iki pelan-pelan telok ae. Dalam? Ayla, kelakian nama ki. Bu ya. Iya, kelakian nama ki. Ngerti nak gundul, ngerti nak gundul. Res mana enak, keri. Kelakian nama ki keri gila. Ayam bon ni gak tak keri ya. Kelakian nama ki. Iya, kau krok-krok. Iya. Eh, dalu ya, bosan ngamuk turu, kau gak bisa turu dewe. Leren ngamuk di se. Ya, ya merem iku lho repot angel. Iki ya kadang ngono le. Lho, Dani Santoso. Unyeng-unyeng isi to, Bu? Gitu. Lagi anakmu ki, hai lah. Ayolah. Ayolah. Kan titik nang. Ayolah. Ayolah. Sajane karena situ koyo anu nyung batuk iku lho, apa jenenge sing koyo wong potongane apa jambul nang ngarep lho. Konsentrasi. Lanang lanjut. Biyen nak usum ngono kuwi. Lanang. Ayo gak mek. Mek lucu tok ae, tapi kan keren lho saiki gak ono kan potongan ngono. Ya ono madun wedok. Tenangan sih madun niku ono. Wedok. Gondol lho, gondol. Kayla. Yo, gondol. Wes nang. Wes. Keri kan mi, lucu kan mi. Ini, ini. Bisa kan tingkat anak. Baiklah, kelaki anakmu ki. Kelaki anakmu ki. Kelaki anakmu ki. Keri ki. Baiklah. Baiklah. Kelaki anakmu keri. Mbak, ini mau ya? Kepalanya ini mau ya? Ya, wes. Kayla, permen kan. Hah? Ini sandale sapa? Blorok wak iki sing awak-awake. Ya, Bu ya. Blorok iki, Bu. Blorok iki apa? Nah, awak-awake lho, Bu. Lah ya, Bu. Apa ayo? Mangane lemu. Lemu. Heeh. Wong wis ketok nyemplut tambahan nanti gundul. Gundul kita terus nyemplok ya. Nyawang cimot. Ya mimik kaya ini mangap-mangap. Sik, kaya sik. Keri. Ini bakar yang Thank you.
Oh, merem-merem, Mek. Merem, dah. Digondol. Lucu, enak digondol. Angop-angop, ngapain. Maaf. Ini dia angkat kayak gulune lho. Senengane ngoten dene iki. Kayak wis tegen ae nyangga gulu. Nakal. Mboten nakal. Pinter manyak. Anu, senengane nyoba. Nah, ngopai. Kondol loh, rambut makan loh ya semua. Biasanya cepat tuh ya? Rambutnya titik biasa, rambutnya mesak munu-munu dong, aku tebel dong. Ini ibu ya gak kering jadi ini. Gak kering. Alas pasang gatel garuk-garuk lah ya. Rambutnya apa itu? Mungkin gatel tuh kalau sini. Nana nunjul weteng ya gak gatel. Kata apa terutama sampe ku? Ih, siapa? Iyo nama sampe nu gede nih nang ngono. Napa dan? Gundul dan. Tinju aku. Ngawur Mbak Nur ning arep ibu wedi. Nyoko profesional nang. Sana yuk. Kak. Klo iki. Yo wis kok dadan. Iku nek iku. Iku gate blor iku lah nyelemu nek iku. Mau lubung yo palangan. Iya ta. Gak tau teman itu bisa, biasa di PP gak usah teman itu gak tau kan biasa PP bisa ehat ya, harus lombong pokoknya ini bukan. Wah bodoh. Iya tak? Ah, kan nakal, mau ada cili kok nakal. Ada cili gak perlu kok. Masih melek kan ada ya, pelop-pelop daluk ya. Neng ngelak, ngono baru. Ngelak, ngono tok wis mari. Lek, ngono. Anak iki kelomar pinter kok gak kuabane. Anakmu ku kuar-kuar. Aduh saya kuar. Iya teko kene krungu panjene. Ada apa, Mas? Kontrolan. Tanya lah anu lho Mas. Cek anu, tak pemakaian.